Waduh. Coba ya. Wes esuk-esuk adus wegere. Karek nyawang cewek liwat nek ngarep omah wong iki yo. Sejuk. Nah, kenapa sih? Nek ana cewek-cewek liwat. Ora ana. Iki itu nek endi yo? Cewek-cewek morning suweger liwat kok. Nyame. Jane utus sekolah. Tau ora. Wis tak ndenane sik ah. Enak wone engko liwat wong akeh. Wah, aku ya bejoku lah. Tak sawange nek kene ae. Ngono ana cewek-cewek cantik-cantik, muning-muning, seweger-seweger. Angko dak ketinggalan. Wah, iki wis wayah-wayahe jam sekolah kok. Nek kene ae tak tenane, santai-santai dhisik. Nyanyi aja nyanyi caranya. Langit sebagai atap rumahku, jeng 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 jeng. Bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan. Sebelah. Oleh, Pak. Kowe ku ndek anane njaluk pedhus tak tukokno pedhus kok. Ngaret kene ah. Angel. Mae tak dodol online kene iki. Angel. Wis golek ah. Sok nek pedhuse gede lemu tak dolek online. Ngono. Cepet ngaret. Sik. Bolak-balik. Mesti nek susuke wedhus iki digo tuku sing ora nek mae. Oh, iki ku berarti nek mae dodol online aja wani-wani ke karo mae. Iki nang ngaret ah. Alah, wis barek-barek guanteng. Ngono iki kok ngaret tae. Wis gosok tak tukokno skuter. Angel. Apa helikopter? Wih, mau dijak kan dindi nek mae. Mae iki dik ben yo ngaret, go ngaret. Dia cilik ama. Mesake ya. Liya iluwo. Nek gede bekno yo kondang ngene ya. Udah ngopo, Mak? Jadi artis ini kok. Liya iluwo, artis kondi. Wes ayo udah ngaret. Belum naik. Wis tak ngaret. Mak tak dodol online ya karo Adim Gendut. Ngaret. Gendut, ayo melok mae. Belakan online le. Angam ben lunga ngaret. Lah, Dik. Kowe lho kok iso ninggalno aku. Apa aku pecah ngaret? Mbok tinggal karo wong sugih. Jarene yo ngancani aku. Kalau suka ijo-ijo. Wah. Jas. Ngono malah ditukono wedhus tenan. Kebangetan anci. Ngene cara sida nyawang cewek sing muning-muning cantik-cantik wayu-wayu wah. Kebangetan. Angel. Ini kok ngaret. Semangat ta, anak lanang ora semangat. Dah. Sebelah. Angel temenan ora angel. Kakek kemplong. Oh ya, kemlo tenan. Wah, tak kadek nang bus gepeng iki. Diteni nek aku sugih ora tutor kowe. Semoga sugih. Sukses.
Jangan wedus. Wis kemplo saiki ngarit. Kemplo? Saiki ngarit. Nanti Nang kawasanmu kono. Ning kawasan. Kabeh tau parane ae. Yo. Kawas aku arep bediano. Masuk kita. Di mau seperti itu. Bar dinas ngarit wis bar. Mulai. Kayak mulai. Wih. Ngaritku wis bar ngarit. Aduh, coba lu, aja. Bebek. Bebek.